Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma alhimna as-shawab wa jannibna az-zalal. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wasalisu belenah ya. Wasalisu lan utawi kang nomor 3 ki bahas ning tese bahas napa? Ya, waktu-waktu yang dimakruhkan tahrim melakukan sholat, ya, sing sholate niki duwe sebab mutaakhir saking sholate utawa mboten gadah sebab sama sekali. Ya. Yang pertama poingi ketika setelah sholat subuh sampai proses terbitnya matahari. Kemudian yang nomor loro ya saat proses terbitnya matahari sampai ya terbit matahari ya, dengan munggah sampai kadar 1 tombak. Lagi yang nomor 3 wasalisu lan utawi kang nomor 3 as-sholatu iku sholat ida stawat senalikane jenenge istiwa nang tengah-tengah pas apa matahari hatta tazula sehingga lengsir apa matahari an wasatis samai saking tengahé langit. Ya, jadi sing nomor 3 adalah napa? Salat ketika waktu istiwa. Waktu istiwa niku napa? Waktu matahari ning tengah-tengah langit pas. Nggih, niku make dimakruhkan, makruh tahrim nglampahi salat napa? Salat ingkang boten salat ingkang mboten gadah sebab utawa gadah sebab tapi sebabnya mutaakhir saking salate. Paham nggih? Nah, iku pas ning tengah pas matahari waktu istiwa niku makruh tahrim niku wau. Nggih mboten angsal. Nah, dilampahi dosa. Terus hingga kapan? Hingga nek wis mulai geser ning arah barat. Nggih, wis mulai zawalus syamsi geser ning arah barat. Mangke berarti bayangan ning pundi? Arah timur. Ya, paham nggih. Wa yustasna lan dikecualiaken min dalika saking mengkono. Sing nomor 3 iku mau salat idza stawat hatta tazul iki. Yaumul Jumu'ati apa dina Jumat. Fala tukrahu mongko gak dimakruhaken as-sholatu apa salat fihi ing dalem dina Jumat. Waqtal istiwa'i ing dalem waktu istiwa. Nah, jadi nek pas wayah dina Jumat niku pas waktu istiwa pas ning matahari tengah-tengah pas niki mboten dipun dipun makruhaken makruh tahrim. Nggih nglampahi salat sing kados ngoten wau. Iki kanggo mulyakno dina napa? Jumat. Nah, dina-dina liya nggih, dina-dina liya maka niku makruh tahrim. Nggih, mboten angsal dosa nek dilampahi. Wa kadzalan kaya mengkono ora dimakruhno ing dalem yaumul Jumat ora dimakruhno nggih. Haramu Makkah utawi lawa kadzalan kaya mengkono dina Jumat mau nggih haramu Makkah utawi tanah haram Mekah. Al masjidu rupane masjid wa ghairuhu lan liyane masjid. Fala tukrahu mongko ora dimakruhaken as-sholatu apa salat fihi ing dalam haram Mekah fi hadhil awqati ing dalam pira-pira iki ing dalam iki pira-pira wektu kullihas kabehane. Sawaon padha uga ana salat sapa wong sunnat tawaf ing sunnahe tawaf au ghairaha utawa saliyane salat sunnahe tawaf. Semono. Jadi nek pas wayah dina Jumat mau nggih, pas wayah istiwa matahari tengah-tengah pas niki mboten dimakruhno makruh tahrim nglakoni salat-salat kasebut wau.
Ya niki kanggo ngurmati napa dina Jumat. Begitu pula mboten dimakruhno ya nek salate ning tanah haram Mekah. Ya, tidak hanya di waktu istiwa akan tapi waktu 5 kabeh iku mau iku mboten berlaku. Nanti waktu 5 iku mau kabeh sing di napa jenenge makruh tahrim niku gak berlaku nek sampean ning tanah haram Mekah. Nggih. Jadi tetap untuk ganjaran tetap untuk kesunahan, gak dosa. Tapi bar subuh, rungono bar subuh ya ning tanah haram Mekah nggih, sampean salat ya, salat napa misalkan bepergian salat sunah safar misalkan. Oleh rapopo. Kenapa? Karena iki ya spesial ning tanah haram Mekah. Ya. Begitu pula pas wayahe terbitnya matahari, begitu pula pas wayahe napa matahari ning tengah pas. Sampeyan kok ning tanah haram Mekah oleh nglakoni salat sunah sing kaya mau sing napa jenenge sebabe mutaakhir saking utawa gak duwe sebab sama sekali. Salat sunah mutlak misalkan. Sampeyan wis bar salat subuh terus bariku salat sunah mutlak. Nah ning luar tanah haram gak oleh kaya ngene iki. Nggih. Nah ning tanah haram Mekah, tanah haram maksudnya haram Mekah nggih. Nah ning tanah haram Mekah oleh ora apa-apa. Paham mboten? Nah iki spesial kanggo tanah haram Mekah. Dados ngeten, Mekah niku nggih kula nate jelasaken. Mekah niku ana kalane masih dalam lingkup haram. Haram iku tanah sing dimulyakno. Nggih. Mekah niku ana kalane napa haram. Nggih. Ana kalane halal. Halal iku artine ya ana haram ana halal. Halal iku tanah sing di luar haram. Nggih, tanah napa sing di luar haram. Jadi Mekah niku ana kalane haram, ana kalane halal. Lah nek ning halal iku sing mboten haram niku nggih, sing mboten haram niku kok nglakoni salat ning 5 waktu tadi nggih, 5 waktu iki kok ana sebagian sing durung disebutke. Dan salat sunnah sing mboten gadah sebab utawa gadah sebab sing mutaakhir saking salate angsal mboten angsal. Nang nglakoni ning tanah hil iku mau. Paham nggih? Tapi ning tanah haram Mekah angsal mboten angsal. Lah jadi Mekah iku ana kalane halal ana kalane haram. Haram pun iki ana kalane masjid, ana kalane luar masjid. Kalau ning hotel-hotel cedak-cedak kono iku masih tanah haram. Nggih, masih napa tanah haram. Nah, iku bukan masjid, tapi masih tanah haram Mekah. Ning kene iki ora khusus ning masjid tok mboten, akan Masjidil Haram mboten akan tapi ya mencakup pokoke tanah haram Mekah, lingkup tanah haram Mekah. Paham ya? Nah, niku. Jadi teng waktu-waktu tadi tidak berlaku kemakruhan, makruh tahrim tidak berlaku oleh soleh kabeh. Ya, mulane nang Mekah, ing tanah haram Mekah monggo silakan apa yang mbok gawe ibadah puas-puase oleh ora apa-apa. Ya, sawaun shalla sunnatat tawafi au ghairaha, padha uga sing disunahno iku mau nggih, padha uga salat sunnah tawaf utawa saliyane salat sunnah tawaf. Salat sunnah apa wae terserah. Ya, papat wingi kan jelasaken nggih, pilih ana kalane duwe sebab, ana kalane gak duwe sebab. Gak duwe sebab contone kaya napa? Salat sunnah mutlak. Nggih. Salat sunnah mutlak iku anggere salat. Terus badhe niku sing duwe sebab ana kalane sebabe disiki, contone napa? Salat tahiyatul masjid. Ana kalane sebabe bareng, contone napa? Salat grahana. Ana kalane sebabe keri daripada salate, contone napa? Salat bepergian. Nggih, jadi salat sik lagi bepergian, sebabe keri daripada salate. Wes, paham nggih? Lah niki padha uga mau salate salat sunnah tawaf utawa saliyane salat sunnah tawaf. Wis oleh salat sunnah apa wae. Nah, terus yang perlu diperhatikan, nggih, yang perlu diperhatikan bahwa tanim niku
Nggih kanggo wong sing besok nggih do umroh ya Tanim niku sampun di luar haram. Nggih. Apa sampun di luar haram Mekah. Ya, maka kapan ono wong kok pengen umroh ngambil mikot nggih terus ning Tanim. Nah, ngambil mikot ning Tanim nggih. Nah, niki kan janjane nak ning waktu sing saliyane 5 niki disunahno sunnah napa salat napa jenenge salat ihram, salat sunnah ihram. Sadurunge ihram salat sunnah sik. Nggih, sadurunge niat salat sunnah sik. Lah iki posisine ning Tanim mboten teng haram, maka nggih pendapat sing muktamad nggih pendapat sing muktamad bahwa engko nek sampean njipuk ya ihrame pas sameh niate iku mau sakbare sampean nglakoni salat asar nggih sakbadene apa salat asar utawa sakbadene salat subuh misalkan ning Tanim iku mau maka sing pendapat sing muktamad mboten napa mboten disunnahno bahkan ya makruh tahrim salat sunnah ihram niku. Kenapa? Karena nggih waktune iku mau di waktu salah satu waktu 5 sing dimakruhno iku dan salate nggih salate sunnah ihram niku duwe sebabe keri daripada ihrame. Sebabe apa? Sebabe keri daripada salate. Nggih. Sebabe apa? Sebabe salat iku mau meh ihram. Iki wis ihram dereng ihram. Ya dereng ihram. Nah, berarti sebabe keri daripada napa? Salate. Salat sik lagi ihram, mboten kok ihram sik lagi salat mboten. Salat sik lagi ihram. Jadi sebabe keri daripada salate. Nah, maka niki mboten di sunnahaken salat sunnah ihram. Iku sing muktamad nggih. Lah ana sing ngarani ya tetep disunnahno. Kenapa? Soale iki perbedaan para ulama dalam menyebutkan sebabe. Jadi salat sunnah ihram sebabe ku apa? Nah, sing muktamad wau nyebutaken bahwa nggih sebabe adalah ihram iki. Lah ihram keri apa dhisik apa bareng ambek salate? Keri. Nggih keri. Lah ana sing nyebutno, ana sing nyebutke bahwa sebabnya niku mboten kok ihrame mboten akan tapi napa kepengin ihram. Nah, napa kepengin ihram. Nah, kepengin ihram pas wae salat kepengin ihram mboten iki? Hah? Berarti sebab bareng. Utawa sebabnya malah luwih dhisik. Nah, nek kok ngene iki maka nggih tetap disunnahkan napa sunnah ihram dan ora dosa ora dimakruhna makruh tahrim. Warabi ulan utawi kang nomor 4 min ba'di sholatil asri nggih iki wau sing badane salat asar iki wis disebutno. Min ba'di sholatil asri saking sakbadane salat asar hatta taghruba sehingga terbenam asyamsu apa matahari. Ya, dadi sing nomor 4 sing dimakruhna tahrim nglampahi salat iku wau iku napa kapan nggih iki badane salat asar sehingga terbenamnya matahari. Nggih. Niki nggih mboten asal nglampahi salat-salat sing kados wau. Terus sing nomor 5 wal khamisul utawi kang nomor 5 indal ghurubi ya nalikane terbenam lisyamsi kedue matahari. Nah, iki tulisane faida danat mongko nalikane iku tapi dikomentari sampeyan sing paling enak iku ben gak bingungi ya. Ai idza danat tegese nggih nalikane cedak apa matahari lil ghurubi maring terbenam nggih hatta yatakamal sehingga dados sempurna gurubuha apa terbename matahari. Nah, jadi
Sing bedakno sadurunge iku nek sabare asar ngono. Sing nomor 4 iku mulai sabare asar nggih. Mulai sabare asar sehingga napa mulai proses terbenam. Nah, terus yang nomor 5 proses terbenam niku lho. Ikan matahari kan koyok matahari kan bunder nggih. Ya, iku nek mulai proses terbenam jadi ngeten. Mulai asar sampai salat asar niki wis di makruhna tahrim salat-salat sing kados wau. Sehingga mulai proses terbenam, wis mulai ana sing terbenam sithik. Nah iki wis mulai masuk sing nomor waktu sing nomor 5 niki. Ya itu ketika proses terbenam sehingga kapan? Sehingga plus kabeh. Terbenam kabeh. Nah, sehingga sempurna terbename matahari. Lah nek wis sempurna, nggih wis sempurna iki wis masuk wis sempurna nggih iki wis napa jenenge mboten dimakruhna malih salat sing kados ngoten niku. Tak beline ya. Iki ringkesan ambikan pelajaran sing ndok wingi nggih. Dados salat iku rungokno, salat iku ana kalane gak duwe sebab. Ana kalane napa gadah sebab. Gadah sebab ana kalane sebabe dhisik, ana kalane sebabe bareng, ana kalane sebabe keri daripada salate. Lah sing dimaksud ya napa di makruh tahrim nggih nglampahi salat-salat niku wau teng 5 waktu niki iku napa salat sing pripun gak kabeh nggih yaiku salat sing pertama mboten gadah sebab sama sekali utawa gadah sebabe keri daripada salate. Contohnya napa salat safar, salat sunah safar meh bepergian. Nah iki salat isuk lagian bepergian, mboten bepergian sik lagi salat mboten. Salat sunah napa safar. Lah loro niki yaiku napa sing mboten gadah sebab utawa sing gadah sebab tapi sebabe keri niku teng 5 waktu yang akan kita sebutkan niki dimakruhna makruh tahrim. Makruh tahrim artine wing tak jelasno pripun nek dilampahi dosa mboten dosa nggih ya wis apa wae 5 waktu iku mau sing pertama setelah melakukan apa salat subuh sehingga terbitnya matahari. Terus yang kedua proses terbit matahari sehingga terbit dan tingginya sekadar 1 tombak. Sing nomor 3 ketika waktu istiwa yaitu matahari yang tengah-tengah langit pas. Terus nomor 4 setelah sholat asar hingga terbenamnya matahari. Sing nomor 5 saat proses terbenamnya matahari sehingga terbenam dengan sempurna. Paham betul? Niki 5 waktu sing dimakruhkan makruh tahrim melakoni sholat sing loro mau sholat loro apa mau yang ndak punya sebab utawa punya sebab tapi sebabnya keri daripada sholatnya. Nah sebabnya dhisik contohnya kaya sholat tahiyatul masjid sampean bar nggih sholat tahiyatul masjid niku sebabnya napa masuk masjid paham masuk masjid ya. Lah ini kan sebabnya dhisik maka kok sampean bar sholat subuh terus ning masjid nglakoni sholat tahiyatul masjid angsal mboten angsal mboten angsal berasar kaya ngono kuwi sampeyan ning masjid nglakoni nggih nglampahi salat tahiyatul masjid angsal mboten angsal ya pas tengah-tengah ning matahari nih pas wayah istiwa sampeyan ning masjid nglampahi niku angsal mboten angsal atau pas wayah istiwa ana grono matahari misalkan mbos secara ilmu falak iso orang misalkan pas wayah tengah-tengah matahari ana grana matahari misalkan matahari nang langit ana grana matahari nglakoni salat sunnah napa kusuf atau salat kusuf grana angsal boten angsal kenapa karena sebabe bareng kalihan napa salate iku ngoten nggih sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin.